sira surya. Sawise padha ngaturake katentreman ning praja Kediri iki, kula prayogake anggon sira padha pisuwanan agung ana ing kraton Kediri. Nanging ingsun nganakake pisuwanan ana ing bali temu kraton Kediri. Jalaran ana wigati kang bakal ndak kandhakake marang Nayaka Praja garwa lan putra ana ing kraton Kediri Kakang Patijulung. Monggo kula aturi ngendika kemawon Gusti Prabu. Kakang Patijulung wah. Enjing. Bingunging penggaling sun mung menggalihake yoganing sun Nini Daneswa. Anggone akeh raja panglamar kang bakal ngayunake, nanging siji wae durung ana kang dadi condhonge ngati Kakang Patijulung. Perkawis menika ta Gusti Prabu, mesti kemawon. Jalaran putra dalem menika pancen pasuryanipun ayu, mboten ayu. Mboten tebih saking ibunipun ngaten menika Gusti Prabu nggih. Leres menika Kanjeng Rama. Diajeng Daneswari menika sampun akhir dewasa. Kamangka kathah raja penglamar ingkang bagus-bagus, ingkang sugih-sugih, nanging diajeng Daneswari menika dereng purun nglampahi Kanjeng Rama. Inggih Rama, menika leres aturipun Kang Mas Suryono. Lah kuwi sing dadi bingunging penggaling sun Kakang. Kamangka akeh raja panglamar kang isih mesanggrah ana ing kraton Kediri, yen to siji wae durung ana sing ditampa, urung tan wurung salah sawijining raja panglamar ana sing bakal runtik penggali. Kula ingkang sowan Sang Prabu. Ana tamu Kakang. Gagak situ. Oh, oke. Senopati saking Blambangan. Wah, saking Blambangan. Padhe. Padhe matur wonten. Nggih, kapure tak unjuk atur piyambak kalian wonten ngarsa dalem. Oh, nggih, monggo. Bener kandhang. Senopati Gagak Seta saking Kadipaten Blambang. Nuni nggih. Ora katimbalan sewana ning kraton Kediri darbe perlu apa? Sak derengipun anggen kula matur langkung rumiyin nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya, ora dadi apa. Sowan kula wonten ngarsa panjenengan. Nggih, kautus kalian sesembahanipun kula jeng adipati saking Blambangan kapurih ngelamar menika. Kok aku ngelamar menika lho. Jenenge sewu. Aja lancang. Iki menuk garwa Prameswari ana ing kraton Kediri kok arep mbok lamar. Sing cetha nek matur iki sing cetha. Sowan kula kapurih nglamar putra putri sampeyan dalem. Oh, nggih. Okay. Nini Daneswari. Nggih. Putri Daneswari. Lah menika to putrinipun Daneswari?
Iki mono ibune Daneswari, garwa Prameswari kedhiri. Walah menika garwa sampeyan dalem. Kimplah-kimplah. Heh, kimplah-kimplah. Kakang Patih Julung wae. Enje. Lagi wae dadi penggali. Enje. Lah iki malah ana utusan saka ing Kadipaten Blambangan, Kakang. Enje. Ah, kula nderek banget menawi kados mekaten menika. Punten dalem sewu Rama. Surya kopi. Manawi dipun keparengaken kula kalian Kang Mas Suryono menika badhe ngawontenaken Giri Patemboyo Rama. Arep nganakke Giri Sayumbara. Inggih. Sok sinten kemawon ingkang saged ngawonaken kula kalian Kang Mas Suryono inggih menika ingkang dados sisihanipun Diajeng Prameswari. Inggih. Putra Ratu Diajeng Prameswari. Dalem Kang Mas, putranira sak karone bakal nganakke Giri Sayumbara. Kepiye Diajeng? Kaula nderek sarujuk napa ingkang pun usulaken dumateng putra-putra kekalih menika Kang Mas. Enggal pun adane kemawon menika Gusti Suryono lan Sira Suryoko. Injil. Yen pancen jeneng sira bakal nganakke Giri Sayumbara. Rama lan ibu mangestoni marang karepanira. Nggih. Nggih. Matur nembah nuwun Rama. Nggih, mireng mboten. Nggih. Kepiye? Tak anteni nek alun-alun? Mangke rumiyin. Pripun ta? Kok ajeng dijak teng alun-alun? Ah niki sayumbarane perang sagoh napa mboten? Wah, nek babakan perang kula wangsul rumiyin wonten Blambangan para rumiyin. Piye to iki? Bila berani dilamar menika iki. Kakang Patih Julung. Ece kula malah kendang. Suryono lan Rama Sira Surya kok tak pangestu enggal budal nggih. Dening sliramu mung rumangsa melas merga saka tumindakmu merga saka tumindake kakangmu si menjangan Gringsing. Bapak iki nek kelingan dening kakang muli rumangsa kaya diresiris atiku saben-saben
ana wong rubung-rubung gelut merga saka Gringsing. Saben-saben ana wong wadon bobot merga Gringsing. Ana wedhus ilang padha lapor yen saka tumindake Gringsing. Seprono sprene bocah tumindake sing elek ora bisa ngowahi kok malah saya ngombro-ombro. Kula niku jane malah melu bingung. Ngrasake Kang Gringsing niku kula melu isin, melu wirang. Samumbarang lir napa mawon teng desa ngalih desa. Teng papan pundi Gringsing nyolong pitik, Gringsing nyolong entok, Gringsing metengi wong. Kula niki sing dadi adine isin, Pak. Saben-saben rumpul-rumpul endah-endah adine Gringsing. Endah-endah anake kae, anake kae. Kula niku melu isin, semono uga bapak. Kang Gringsing ya wis ora kena kandhani, ora bisa ngandhani marang anak. Kula bingung ngrasake Kang Gringsing niku. Ora ajeng pripun. Nah, kaya ngapa iki jenenge anak. Wis. Ayo Lingga. Lingga dhisik. Wis apa-apa entek-entekake. Nah. Lingga. Mboten satu lungi ben ambruk. Iya, ratangi nggih ben karuan le mikir kula. Wis Aguna, mengko dhisik. Pak sing. Saka ngendi kowe? Mendem. Aku mulai rene iki anu, Pak. Duit. Ngerti kowe? Lho, kowe iki saben-saben duit wae kok. Pak. Apa? Nyileh, Pak. Nyileh apa? Duit. Bapak iki nek kowe ora nang omah kepengin ketemu karo kowe. Ning nek kowe bali artinya bapak malah kaya diris-iris mergo saka tumindakmu sing elek kuwi, Ngger. Pak, aku dipawiti Jaya Kasten Jaya Kawijayan karo bapak ki rak yo tak tamakake to, Pak. Ning cak-cakanmu ki kliru, Gringsing. Yo ora kliru. Aku diwari poso nglampus 40 dina 40 bengi. Lah titi wanci ki tak tamakake. Kowe tak ulang urut tak nei Jaya Kawijayan Kasekten. Ki tak kon nggo tetulung marang wong sing butuh utang duit marang wong sing wis ora usah rembugan njaluk duit. Kon Pak ndang lara, mengko dhisik. Kowe lak wingi tak kei to. Mbok mikir, eling awake dhewe ki ngari omah iki sing dienggo entek Tegal Sawah bagane adimu uga. Kuwi tekku arep apa kowe? Saiki ngene, Pak. Kowe bocah wingi sore ora usah nyelatu. Ya ora apa-apa. Dikira aku kedirowe napa? Tungkuk cangkemmu iku. Ayo. Mergo kae kakang, kae adimu. Pak. Bapak saiki duwe-duwet apa ora? Gringsing. Nek wong tuwa, bapak ki wis ora bisa ngoto, wis ora bisa nyambut gawe. Sedulur wis saka ngendi? Kaya ngono tumindake. Arep kaya ngopo wae aku anakmu, Pak. Wingi bar mati simbok mesti dute jalo. Walah. Aku ki entuk wisik lho, Pak. Aku ki sesuk bakal menang main akeh. Sesuk nek aku duite akeh,
Bapak tak ganti sandangnya omah iki bakal tak dandani. Iya, Pak. Ing cacakanmu kliru. Kok kliru? Gringsing. Nek kena tak kandani, kena tak eleke. Leren anggonmu tu mindak molimo. Kuwi dadi larangane negara. Wis. Ora usah kakang swara, Pak. Oleh apa ora, Pak? Kang Gringsing. Aku jalan duite. Tak go main aku kalah. Aku wingi to tuang lurah kalah 1 juta kurene. Marem marem pikiranmu, marem atimu oleh apa ora? Pak, nek bapak ki dhuwit saka endi? Mikir. Aku ora wis kandha. Layatane kon simbok ra yo isa to. Nang ringsing. Kuwi mbok yo mikir to. Niki Pak, kaya ngeten niki cacakane Kang Gringsing kula wis ora kuat nang omah, Pak. Kula ora kuat nang omah, kula isin kula wirang. Mboten, Pak, mboten. Kula isin duwe sedulur Gringsing. Mboten leleh atimu aku to. Pak, sakniki kula ajeng mboten kokean gunem. Kula urip kaya ngeten niku kula pun susah kar. Sakniki kula ajeng teng kutho goro kula ajeng golek gawean. Mbok menawa kula sesuk bisa kepen nang uripe Pak ora kaya ngeten niki. Jeneng aku ki anak lanang sing barep sing dituwake ning kenang apa aku ora bisa ngayomi wong tuaku lan adikku nanging aku ora bisa apa-apa saliyane nangis Kang mulane meneng nggonmu nangis wis tenkir saiki sing baku langkir anak lanang kudu bisa mbudidaya kepiye
karben uripe awake dhewe iki dadi iso kecukupan kaya wingi uni. Ya ngono mbok, bareng si mbok kondo kaya ngono terus atiku kegugah. Yen aku cuma ndok ning padesan kayak omah wae ora duwe kaya ngene, anane mung nunggoni wong nais tak kira ora prayoga. Mula mbok aku tak mbudi daya lunga saka papan kene ana ing negara golek pegawean. Kalangke rep nyambut gawe. Iya, mengko yen oleh pangrupa Jawa tak nggo nyukupi kowe lan simbok ten. Sing tenan yo, Kang. Tenan. Nek wis entuk gawe enggal enggal ngampiri aku karo simbok yo, Kang. Tenan. Simbok lan minten mung iso ndedonga. Iya, Mbok. Muga-muga anggenmu golek gawean bisa lancar. Iya. Sing ati-ati. Pengestune simbok tak jaluk. Sing waspada. Iya, Mbok. Ning simbok dijogo kewarasane ning omah, aja nganti lara ya, Ten. Lan kowe aja nganti masuk angin. Janji, Kir. Iya. Wis ya, Mbok. Ati-ati. Iya, Ten. Iya. Ati-ati ya, Kan. Pamit ya, Mbok. Pengestuku Mbahyu milih, Kir. Aja lali. Iya. Mari kabar ya. Iya, Mbok. Kamu lunga ten. Iya. Teko-teko ora. Oh, aku mutu mburi, Mbok. Dadi Kang Langgen lunga golek gawean. Heeh. Kowe kok suara mrene kok saiki kok teko papan kene. Lah ya aku kangen karo karo Simbok, karo Langkir barang mlaju boleh Langkir ora ngono. Ning kok ngerti nek aku karo Simbok mapan ning papan kene. Lah ya ngerti wong aku ning mburi kono. Tadi wis mau toh. Ya aku wis suwi lho golek kowe karo Simbok. Mbok. Wis. Kowe ora usah kuwatir. Engko Simbok sing tanggung. Dadi iki Langkir ora ono. Ora ono, kowe iki budheg apa piye to jane iki? Kowe iki arep goleki sapa? Langkir wong biasane dolanan wong loro to, Mbok. Simbok kok ya ora cetha ae tandane. Wis, yen arep goleki Langkir ya kono. Nyusulo Langkir lagi golek gawean. Ngene, Mbok. Lenggah sik, Mbok. Piye to kowe iki? Aku ki jane krungu aku le nang mburi ki sik mau, Mbok. Aku ngerti sak keluarga kene kemodo nangis le arep do memangan to. Ora nangis kepiye? Wong saiki ki aku ora duwe popo, Mbok ora duwe popo. Saiki ngene ten. Piye, Kak? Utange akeh. Aku wong lanang. Ngrasake keluargamu aku yo melu sedih. Ngono ta? Mbok saiki ngene. Piye? Apa kok ngenangene wis mangke lho. Wis perawan. Ya wis mbiyen kaya. Lah iya, aku tak omong karo kowe. Lah ya omong ta gage. Rada maju to. Gak, mau. Ora to? Ora. Mbiyen kok ora yo piye ngono lho. Mbiyen ngono gek kae durung tau mabuk, durung tau main. Nah saiki mau limo dilakoni kabeh sapa gelem karo kowe. Pancen aku. Mbok, Simbok ke wong tuwa ora sah melu reko-reko. Meneng wae. Arep napa to kuwi? Meneng wae. Aku ki arep digapakno. Iki arep napa aja to, Kak? Kusik ten. Iki Simbok kene tantang kurang ajar karo wong tuwa. Arep napa iki piye to iki? Kang sing aja to, Mbok. Iki piye to, Mbok? Piye to ki ten? Mbok, kurang ajar. Ten, tak kandang. Aku tak kandang karo kowe. Kowe men cukup uripmu men warek le madang. Tak kandang, tak kandang. Apa kebak? Kowe iki aja ino yen aku ki mali. Kasung nyatan kok yo. Titi wanci iki ki tak jaman saiki kedak dilurah. Wah, kowe bojo lurah. Badhe tidak pundi bulurah kowe wis wajar. Bojo camat, yo to. Badhe tidak pundi bu camat. Ngono kae wis lumrahe ngono kuwi. Ning nek dadi bojo maling. Piye? Pajen garyang kowe diwedeni nang desa kene lho ten. Wedeni mergo bojo maling kok le seneng. Lah kok nek
sing wedi karo kowe badhe tindak pundi? Maling ayo ngono. Aja gelem sutik entek mantu kowe. Ah, iki ya ta, Pak. Lambemu kuwi lho. Pakane opo? Ngene. Saiki dadi bojoku. Penak. Kowe gogok karo simbono nang omah warek. Aja gelem ten. Ora. Pian yo pian. Saiki yo opo? Aku Oh.
Kanjeng Adipati. Wiwit mau panjenengan menika mboten kersa dahar atur kula. Kasmaran. Inggih. Kula ingkang saking Adipati putri kang dak tresnani. Lajeng putri saking Putri lan Ganeswari kang dadi pepundiane ngati. Inggih. Lajeng jare balu Kakak Seto. Ketwau kula lak sampun ngendika dhateng panjenengan. Kula aturi nenggo sak wetawis ning panjenengan lak mboten kersa. Lah menika sampun sowan, monggo kula aturi dangu piyambak jeng dipun. Ning nalika aku kasmaran ora ana nayaka praja kang mangerteni kahanan iki. Mboten wonten ingkang wonten nggih kula menika wonten mriki. Iya, iya. Senopati. Inggih, kula. Piye? Sliramu tak utus sowan oneng Kediri nglamar Putri Daneswari. Piye? Katompo to? Sampun dipun tampa. Lah, tampa? Katompo. Lah niki. Iya, iya. Inggih, inggih, inggih. Pancen sliramu kuwi Senopati kang pinunjul kena kanggo agul-aguling Kadipaten Blambangan. Terus dinopo? Kang wis ditentokake kanggo dhawuhku kelawan Putri Daneswari. Mangke rumiyin. Lah, kok mengko dhisik piye? Lah ya kusik to. Tek maturke sing tenanan iki slak kapang banget. Ditompo ning yo. Oh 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 oh. Mangke rumiyin. Pasuwitanipun panjenengan menika dipun tampi nanging wonten Giri Patembayanipun. Giri Patemboyo. Nggih. Apa kuwi? Sok sinten ingkang saged ngawonaken Pangeran Suryono kalian Suryoko, ya? Pasuwitani pun dipun, badhe pun tahu. Kue mesti bisa, saged lo. Kita bisa apa? Bisa apa? Yontang ini pun, biar. Zronayo, kaget rumian jeng Dipati. Oh, monggo. Kaget rumian Putri Sareh jeng Dipati. Kaget rumian. Menika wonten pawongan ingkang badhe matur kersa panjenengan. Ora sumpah karatonmu kang daki-daki. Nyatane ora bisa. Ora bisa. Mundurake. Pangeran Surya. Ora ana gunane gedhe-gedhe nang sak. Monggo, monggo klatir lenggah rumiyin. Klatir lenggah rumiyin jeng Dipati. Menika wonten pawongan badhe sowan, badhe matur wonten kersa panjenengan. Ora pateni kowe. Nyuwun pangapunten. Kula mboten katimbalan namung wani sowan ngenten kersa sampeyan dalem. Kok malah nembe wonten derta kados ngaten. Cabagus. Inci. Sopo kowe? Langkir nami kula. Ya. Sowan ana ing Kadipaten Blambangan. Ana wigati apa? Yen wonten kepareng dalem kula badhe suwita. Arep suwita? Leres. Kowe ngerti? Arep suwita kuwi pawitane apa? Nyuwun pangapunten. Pawitan kula namung raga. Namung kula sinaosa kados menapa kemawon nggadahi kegiatan. Yo. Tak tampa pasuwitan. Nanging yen kowe bisa ndosta putri Kediri, Putri Daneswari. Disowan kowe ning ngersaku. Bakal tak tampa pasuwitanmu. Piye saguh apa ora? Sinaosa awrat kados menapa jer kula menika kepengin sanget dados abdi panjenengan badhe kula sendikani. Yen ngaten tingkas dawuh dalem nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Sing kita omongi sih. Piye Pati Kanjeng Adipati? Yo. Rumaos manah kula kok boten sekeca. Awit langkir menika bagus. Gek-gek dipun tresnani piyambak bisa kelakon. Lah inggih, mbok monggo kula panjenengan sedaya kemawon kula aturi nungka monggo. Iya, bisa kelakon yen Daneswari tresna marang langit. Ayo, tututi. Ayo.
Rik. Remen gen pripun to? Kok lek bunga banget beda karo padatan. Sak menika. Lah iya. Anggih sinten sing mboten bingah to Ndara Putri? Tesundi, wigatespun. Aku ya seneng banget. Aku melu jogetan kene iki marak. Aku bingung. Oke rojo pengar sing podo nayen ke aku sing dope seneng karo aku. Dadine aku ben melu seneng melu jogetan karo kowe lho Lek. Oh ngoten, nek kula niku nggih benget kok kali panjenengan menika. Lah kok pengetan piye? Ah pripun? Wong napa panjenengan niku nggih kathah piantun kakung ingkang badhe remen badhe nglamar kali panjenengan jenengan kok nggih mboten kersa niku dos pundi niku Ndara Putri? Senajan kepiye wae wong tresno ki lak yo kudune kakung putrine padha tresnani. Oh njih. Nek aku ora tresno njur pilih aku kudune lakoni Lek. Lak yo ora iso to. Menika mawi raos nggih. Raos tresno ingkang saking manah. Ngoten njih. Nyuwun pangapunten monggo Ndara. Lah yo aku ket mau to kok monggo-monggo ki piye to? Karepmu ki piye? Wong aku ket mau kok monggo-monggo. Monggo Ndara. Piye to? Aku ki semau to, Lek. Panjenengan niku sing dikarepke ki apa? Monggo Ndara Pate. Iya, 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 iya. Oh, Paman Pate monggo Paman. Sampun wau napa dos pundi panjenengan menika? Anggih pun radi sak wetawis. Oh, monggo-monggo lenggahipun. Kok ya ora kandha nek Paman. Lah kula sampun matur, panjenengan niku mboten mireng kula monggo Ndara. Wah, niki ah, Putri Daneswari niku sansaya dangu, sansaya ayu pasuryane. Injih wae paman niku anggenipun ngendika lho. Wis saestu kok. Anu niki kok janur gunung panjenengan menika rawuh sak lebetipun taman to Paman Pati? Nggih, anu. Nggih rawuh mawon tanpa cecala rumiyin. Lah iya to Lek. Aku ki sesepuh ana ing Kediri. Apa ya perlu nek aku ki arep mlebu ning ngendi-ngendi nganggo kula nuwun. Oh ngeten Mak Bedundel ngeten niku kok ya ngan ngeten. Ngeten niki ngene nggih. Putri Daneswari menika ora nalika semanten sampun nate janji kalian kula. Janji nopo to Pak? Oke, janji kok ya supen ta. Emang kirimin kula menika janji napa panjenengan anggenipun ngendika lho kok kaya wara lho panjenengan menika Paman. Ah, bendaramu kuwi turung sepuh wae wis lalen. Nalika semanten janji napa? Panjenengan menika tasih timur. Oh, tasih alit. Nyuwun dipun nika lho. Dipun derekaken wonten sendang. Lah, kula ingkang dipun dawuh nderekaken wonten mriku kula pirembagan kalian panjenengan. Lah, panjenengan ngendika to? Kula tasih halet. Langkah kok panjenengan mriku lho. Ning nggih mboten wong janji panjenengan niku putra ratu kok ya. Nuwun sewu panjenengan. Malah kula mboten kemutan lho malah menika. Nika lho. Pas kula nari anu panjenengan kula pundhut garwa pripun? Nggih, nggih Paman kula purun. Ngono gawe lho. Cilik kok ya kula ora kelingan niku Paman perkara niku mboten sah. Aning janji niku lho mbangane napa panjenengan menika kok bingung le ajeng milih setunggaling nak Nara Praja sing padha mesanggrah nika ting Kediri. Lah panjenengan nyuwun pangapunten Ndara Putri. Napa panjenengan saestu janji napa? Lho janji perkara aku cilik aku ya ora kelingan to Lek. Janji niku utang ya. Nggih nganu sakniki pripun-pripun tenane kula nagih. Nagih pripun to? Nagih janji niku. Nggih. Nagih janji. Tinimbangane kliya mangke Praja Kediri niku bingung le ajeng upakara dadi peperangan alung panjenengan dados bojo kula nggih. Paman kula dadi bojone jenengan. Nggih. Malah-malah. Terus nek kula ki dadi bojone jenengan sesuk nek anak-anak turunane kaya apa? Malah ngece lho. Padake ngene-ngene iki warangka dalem ingkang rama. Kula menika sampun mangertos menawi panjenengan menika warangka. Lah nggih. Ning panjenengan ki cebol lho. Alah, nyuwun ngeten mawon. Niki makirin ki Paman kok. Paman panjenengan ki putra ratu kok ora kena diajeni sakniki. Makir rumiyin. Cetane purun apa boten? Kula putune ngateni nek panjenengan mboten mboten. Purun apa mboten? Sampun
Kerto. Iki ke pustaka ngerti ora? Oh, sembrono. Wani-wani nempiling. Dateng piantun menika sapa kowe? Kula langkir. Arep apa? Dene piye kok kurang tata nggih kula ketepani kali sampean. Aku ki ndoro pate Kang Minulya. Ngerti apa ora? Nyuwun pangapunten mboten ngerti nek sampean ku pepate. Iki calon bojoku. Nggih napa? Heeh. Saestu. Woi, iki ora ngerti perkarane kok ya. Nek nikahan kapan kok calon bojone leh sing nyalonke sapa? Ning panjenengan sampun janji mboten. Ora aku ra seneng. Saestu. Mboten tresno lho. Sampeyan badhe menapa? Ora. Mang tak acungi kepel wae dene mlayu. Kurang ajar niku. Bojone ana kuwe. Kadangmu enom tresno karo aku kowe nantang lho apa ini tak wedani ajarku ya nantang kok mas Manggung TV semakin gandeng.